Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua guys. Ciah gua jancok. Kalimantan gua cok matane. Aku harus balik guys. Posisinya tengah hari guys. Wah, mau mana sih kok tak istiwa. Ngene iki suasana pinggiran Pontianak. Jalannya rame. Tujuku sini mungkin pendi deh bisian boh ngerekam orang lagi sini rekam. Kita udah nyampe pasar WPA nih guys. Pasar jualannya cilik atau wame macet-macetan jan teh wong iki gua rokok. Belok kanan. Lumayan buat nyan. Buat nyan se iki mek rekam perjalanan tok lo guys, ora nek pembahasan. Oh iya, pembahasan wae. Tes anu mic anyar. Aku kemarin habis modif mic Y-Action Discovery. Kayak ini nganggo mic eksternal guys. Main ora enek angine, main ora gebrubuk ndak karo-karuan. Wis ngono lah. Helmnya gak duwe sing full test, duwe mek helm GM welek dinggo sak enake. Nah akeh angine mbok yo ben ngurus. Sing nonton ora ngerti basa Jawa ben belajar sik basa Jawa. Angel-angel ngomong bahasa Indonesia kaku ndak karo-karuan kok. Jadi judulnya anu
testing mic eksternal di Action Discovery. Oke, mantap. Goblok. Aduh, settingannya iritan motor ini, garing. Coba bener-bener nemen kelet malahan, ekor malahan kelet. Ayo lek, lampu sen lek, lali lek. Arep udan kita iki. Tengah hari renek matahari. Ya embuh. Sile taksi. Jalane wis kok kene cah, dalane elek iki. Rasa-rasen arep balik ini modele. Dalane mangkat mulih rasa-rasen. Ngono lah. Nikmati karo nyanyi. Mungkin hati sing tak wenehi durung cukup kanggo pengenmu sampai mandek nyawaku. Dalane elek guys, skip sih.